พวัดนะครับdi atas tapi gila gimana di banter ini di sebelah kono mana nih iya tahu semenjak lewung yora kita ini nak ngomongin loh. Ora ketok banyu aku ya ora. Aku ingin gua pelajari. Ya kluke dhuwur pangan. Nek mundur ora wani malahan. Maksudnya mundur jeep pindah dalan rene. Bisa ora mundur? Mundur langsam ora? Ajal, mundur. Langsam. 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 Ya Pak mundur ae nek ora. Pindah dalan nanti jemput rene. Sik, tak le ndakku. Mundur, mundur. Loh. Sate. Hah? Loro. Sate. Loro paling 16 pitulas santen lah. Sate. Ya. Entar karena nang ngene buku ya. Iya. Enggak, aku cek kita buruk sama mobil lewat. Sate. Eh? Sate. Ya wis. Aja mung sate.
saiki cekeker-cekeker belatengan. Medeni. Rek kandas. Alon-alon nih, pandang nih. Terus, up. Up.
sih. Hah? Eh, golek par. Santali mobil sih ngopo? Karung. Kae sik kene nguri. Dan rene.